Oh, teh manus. Oh, gon ayam bebku. Kayak gon ayang ayang beb. Ditahan. Awas ya. Ambrol lu Den. Kene sing jero kalian. Tak itu boleh. Kalian. Lagi nembus marine sapa cek anyar. Nembus. Ijek nembus baju. Sing kae baju. Lah sing kuwi ngisore? Mbah. Lah wis pokoke Mbah wis pokoke. Ane juga sik to. Oh berarti nembus gone Mbah. Wis ora apa-apa, wis seduluran. Di. Kae sik kan. Patirono, patin. Kain dulu patin memburi. Nah. Dan gampang. Alon. Ini dek iki. Kono dhuwur. Iki seragame dheweke ta? Tarik. Nah, wis. Kon tani. Bismillah. Jari cekal. Tarik sikile anu, Pak Bur, sikile Pak Bur tarik. Yo, pikir. Yo ngulon penak ngulon ngidul. Pak Mur apa tukang ngono. Seragam. Mencapai dek. Yo cek. Azan dirapopo. Ambrol melu. Wah, tadi.